balon. Mambung. Abel. Bocah cilik jupun. Loh. Bocah cilik jupun. Bocah cilik awal. Nah. Loh, kok mengkeret? Loh. Kok mengkeret? Loh. Loh. Pak Bud. Loh, mau kayak balon loh. Loh, iya. Sejujurnya dia, blank ini. Ya, baru sih. Langsung salah sekulon ya. Lah yo kiki iki bocah-bocah mulan to aku sik mandek sampeng ngono. Telepon Abel yo ngomongin. Wes kok. Tengisan Supri kang ngupet. Supri tukang ngobor. Supri kang ngupet. Kang Pajer, Kang Pajer. Pajer Jai. Pak, mana tuh maestro ini? Leader. Alhir. The king of Supri. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Mas Nur. Bener, bener, Manur ngono iki. Nek pol. Ini ya? Bapak nono, itu ngalor lho balon ini. Itu itu ngalor. Sikilan ini. Singitan, singitan. Kuat lah. Silet. Tuker. Ada EK tower apa dan bekal bantu ya Bim salah Bim apa es tuh lomot tenang lah dibong ini aja toh bukan ngono ngene bantu ya ya. Ayo apa isinya? Kita mau tanah ini. Sing iki sondronge Mbah Le. Iki sondronge iki. Anu ning tetes sing sondro. Sondronge. Apa nang kene? Kene kene lho nguran. Di sini kapuk bantal lo eh. Kok
Pak. Tujuan 400 meter. Jangan itu kan besar, Bro. Bagus, Gus. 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 Duk nang jero ae. Aku mulai lepo. Tendang di kolong mana? Aku mana tahu? Baliknya nyusur. Yo wis ngono. Di kolong aneh, Sir. Halo, Polres. Polres. Ini ada terjun, Bro. Sudah, pin kedu. Sudah, lagi udah. Demasik. Cacil cilik amankan. Lah,
Ora tipe jet mening. Asem, padha malah flyon. Kok pasti sak rol to?